Pak Monol. Sip, sama lagi. Masalah lagi. Bawa bola. Masalah lagi. Oh alah. Nyile. Gila sing kena. Bawa bola kuwi. Halo. Nah, apik kan? Apik tenang nggih. Iki anake buahe kok pirang-pirang Mbah Monol. Wae tambah personil. Oh, ayo. Ngaturake kasugengan karo para pamirsa sedaya. Kidungan apa-apa Mbah Monol, monggo. Ya, gimana? Awan-awan aja ngano. Ayo Mbak, sakai agama dilak. Oke, lanjut ya. Rukun Islam kang lima puniki katindakna ring sesama. Ojo padha ditinggalke. Rukun lima puniki sahadate kang angka siji. Kang angka loro salat dene kang telu. Ramadan nindakno poso kapat ya kaping 5 ibadah haji. Rukun Islam sampurna. Monggo lanjut. Ayo prapanca. Sira
Ayo Mbak Mono. Kuwi anak buah iki kandhani kok gudigang dhewe kate kepiye kuwi lho, Mbak. Napa kuwi pamit napa kae? Hah? Apa? Setara apa goceki wae kok cetol. Oh alah. Mbak Mono. Hah? Ceritanya iki ana puno kawane. Aku mau kawan itu ora doklem teko Oh, sak mestine bengi iki kudu ana golo-golo. Iya ta, Ma? Ah, kudune ono. Ato marmo. Tembange ana. Liyane apa kata Mamo? Apa ya? Kayak garenge barang kae dijak rembugan. Di kandhani kahanan yen iki meh mangsane nyadran ngono lho, Mbak Monol. Piye ya? Nah, sesuk apa acarane sesuk? Sesuk acara ya roh bersih. Oh ya Allah kubur. Bener. Kene eling, Mbak. Oh, Asa uwise ya Allah. Terus minggune direcanake apa? direncanake nyadran. Nyadran. Iku saka tetembungan apa? Nyadran iku saka tetembungan sodrun kuwi lapang. Dadi sak diwunge poso iku padha disuwun padha Ngapura, ngapura. ngapuranan marang sepadha-padha lan uga njaluk ngapura Marang sing wis sedo. oh ngono. Ha iki acarane iki ana bekate ana pola. Ayo berkate ya ora ono iki. Ya muga-muga ngerti kahanane berkat ora ana ki sejatine kudu mangerteni ya iku kang diarani berkahe sing ramu bakah. Ngono Mbak Monol. Monggo dilanjut Mas. Yuk dilanjut yuk. Wajib Yang
yasin Mbah Monol. Arine blok iki ora kei cakram oleh ngene. Kok mau pekil wektune semong iki Mbah. Ya kidungane ditutup Mbah. Cekap semanten kidungan kula menawi lebat nyuwun ngapura iwak pitik dodo metot lungguh diklik ngene kaon. Arep muni ning isin to ini. Rapiku asale agawe Rapiku asale agawe agare namung senaki namung senaki
Ini negara Indonesia, kalau agama Islam agama Islam segala rasa damai dari di negara Indonesia, kalau agama Islam damai. Kesenian kami nilalas kalimah, ini anggotanya kuat dan muda. Aduh kawan, jangan mengira karena kita masih satu bangsa. Kita
Ya Irfani ronte-ronte kembang wanginya mobil-mobil kinilan ojo siro mega kita pemuda Islam Indonesia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Oh, betul? Itali. Yalah, beda tiba. Oh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad.
pamirsa samu